Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi hari ini kita mau sepil proyek Robi bos. kayak apa proyeknya Rob? Kayak apa proyeknya lho? Jadi aku ki ngiwangi terus. Ngiwangi bos. Kena lerene. Ini di weteng. Alah ya toh. Kuwi kena apa? Terus ngene. Alah ora banget lho ya toh. Oh iki ambruke anu. Iki Pak Anit. Ini nang omah iki lemah iki. Menak. Mai mau pinggir rata. Proyek sudah iki berapa hari ini? Dua hari iki. Tapi iki yo anu. 4 hari iki bos, proyek bos. Ben. Armido ya aku. Alah. Kurang apa lah sesuk foto. Wis foto kurang iki. Kurang. Tak hitung ke sini kurang. Kopi. Keluar ini. Oh, coba. Hah? Iya, udah tau balik dah kok. Bentar. Umi. Iki sak aku tukokno pasir kok Blitar lho. Pasir Sesuk kene tak elek, Bos. Tak ngebel sik to, penting sesuk enek to besok. Ya lho. Waduh pinggir kalinya apa toh? Pasir dhuwur bus gak gelem. Nek dhuwur bus wis langsung 2 ret, 3 ret. Gembur, Bos, pasir ngono. Lah jalukmu ki piye? Jaluke Blitar. Jaluke Blitar. Jalukmu kudu Blitar e. Sing nomor pira? Nomor 1 to sing ngene iki mbuah kae. B. Sing ngene menjen kae. Ya. Tadi 2000 lah. Iya. Bos, perkembangannya. Oh, kakak ayamnya besar. Wis dicor. Iki kumbungnya ya, Bos iki. Iki Iya to kumbung to kuwi. Terus Tumbuk pira ngono? kumpundung to. Tok ae. Ya sakmono kuwi. Sakmono kuwi. Jane lho. Tapi ngisor ya luluh lagi kumbung. Memang sih nonton kan aku tadi isi orang nyetan. Alah. Dua permo ungkal kok iso ngantek. Objek preset tapi di sabio lho. Benang ra iso. Kirun dicor ya. Gua ngurung bisa kelas enak blabak iki. Dan aku nyewa molen, Bos. Yo iya to, asline kenapa? Ben cepet ya nih. Pertimbangannya. Ini kan enek molen iki nganggur. Yo ora nganggur setiap desa eneng nyewa maksudnya. Wis disediani. Heeh. Ngene iki lho palang merah. Yo. Ben bumdes kok. Wah, lho apa? Gak ngerti. Enek ben desa ki enek ngono kuwi. Karek kowe ora nyewa ora apa-apa tapi nyolari salat. Nyewa tapi diobo nyewa. Nek diopo nyewa ya nyewa wong Ora duwe. ora duwe wong nyewa paling ngisi kas. Karek kas apa? Kas du apa kas minem? Pasti eneke. Nek kasti. Ekas mani. Tapi ki pantes berapa? Pantes gak pantes. Karena aku ben long tak pepetno rada rene. Harus ngintan bisa. Kuwi rada mundur. Karena apa? Kowe engko ketika kowe mbok kaya emper neh, kowe duwe empermu sak umpitik banget. Bal-balane ora iso. Tapi nak yo nak lahane sempit gak apa-apa wong iki lahan gurine ombo. Iki rencanane dituki pawon ngono. Iki omah hitung arep. Enek Gurine nek sik enek neh, tak tangkep. Enggak sak tangkep lah. Apa to bojone? sakrak. Saikrak lho. Iya, Bos, menurutmu. Menurutmu lho, Bos. Menurutku sing penting ki omah nek nggo ngiyup wis ora panasen ora kudanan kuwi wis. Iya. Arep piye meneh omah. Paling omah gedhe tur muni pojokan ngering kok gak pistol. Oh. Yang
apa kudu mewah-mewah yo ndelok stoke. Ndelok balungane ya, Pak. Guri ki ning pora, guri jurang e kok. Nang guri ana. Guri ki ya sing empet-ampekan ya, sopesek wis ae. Apa sih? Lagi desa mesti atendengi iki. Ini sing kuwi. Wis dia anu berapa apa? Iki lu anyar pas sing di. Banyak. Oke. Terus dino nasi tok. Gak. Karo-karo. Iki Lah kan kok iso jero kan? 16 plong piye maksudnya? 16 ngene iki ya. Piye? Iya to. 16 Yo, ngene. 16 titik ya? 8 tambah 4. Beneh masune ya nggih yang Peraneh i seperti pondasi iki ngadeg atau bumbung mubeng wis gampang nek emperan iki. Jadi cagamu 30 saki. Ya ora 30 saki apik iki. ini sampeyan lho cagak emper gua anu. Mbak menawa ya, Bang. 20 kaya ngono kae. Ora pantes bos aku. Enak kuwi. Pantes. Lah, Bukan delok balungane to. apa? Bicarano sekitar mata waktu bumbung. Berapa ini tak bos? Iki kok kayak dhuwure sik kering Mas. Iso cocor neh bola Cocor neh. Besine kurang akeh sih. Ini kurang akeh blendat wis entek blendat. Teman gue bawa nih lubang. Aku sih regi kok bagus nih loh. Wis enak Mas. Lah ndi to gambarane? Berarti sesuk aku Yo arek kowe bos. Yo kabeh lho ora apa-apa wong. Tapi wong apa-apa nriman kok. rimane semenmu wis. Men udah. Ebel sudah. Beli besok sore datang ketoke. Ketoke lho. Kan menurutku aku ndemben ngomong hebel kuwi seno lah tibake wis. Berarti aku pasir. Ya pasir, bayar tukang terus karo Gimana kabeh ta? Tukang. Tukang itu semayani kena. kena nak tukang sembah ya. Cuma pendak. Enggak udah mati. Apa-apa bos. Kempel lantai. Ngeri bos. Musik ya? Musik ya? Rapi ngeri. Ngono bos. Terus bewe ngene iki kan. Aku yo. Aku cek suwi. Kita ini. Ini siapa teh? Ini kita ya siapa? Siapa yang? Lah, gua. Aku ini patah nih aku ini. Putut. Nah. Kuwer kopi nih. Iya. Ini bos. Gue kenal menak. Lagi nak pasir, dene kok sedang iki. Gak sedang makane nglasir kabeh, Bu. Wong herbal iki tekane ning adik masjid kono. Iya. Ya goblok berarti kan metu lor to blok. Sama burene. Iso anak herbal kan gawe sing mobil nek krene ketok sing sak kelelor jenge. Wis sedeng iki. Aduh anak kono pungkare. Mbah aku nglangsir lembur pirang nek jam 2. Gampang nih. Pak aku yang sing wangi. Nggak usah liwat kono gak iso nak teleler rodo 6 lho. Iya. Roda 6 jere. Nak kentre tak sopir dhewe kan gampangan. Ya berat toh? Ya tahu kowe. Kok nak nyopirmu. Perintah bos nak nyopir. Ya wis iki ngecor sing setrap sing 2 meter kuwi. Ngecor besok paling noto bumbung. Kan wis dibenang sing paling noto bumbung sing arep ae. Iki dek jebole kabeh. Sing rono kuwi. Wis tetep kurang iku kumbung delok sak mono. Ya yang gosip to nak ngono dikurangi rene entek. Wong iki pasir sak kali sak dina langsung tak
Dadi langsung entek. sak kone dino. Berarti kira-kira cak tok, berarti aku sesuk golekno pasir. Ora tak bel anu. Menjing. Macam jemua apa? Sing Blitar iki safari. Nak pasir gelem pasir Dungrubo. Jaga wis kuwi makasih ya. Telung menit sesuk teko. Aku merampok tenan. Nek Dungrubo ya, Bos. Yo, Dungrubo tenan. Gak sah nganggo jam. Lah, Kan menit. kena diayak ya, Bos. Kena diayak to, I. Dadi ayak iki sing lembut. Lembut wadek kok. Sing iki sing kasar. Gak apa Dungrubo. Aku lo jerembo pasir. Kok ngecore pasir Dungrubo sih aku nak njaluk ya. Diudak. Diumbah. Jadi kadar lumpur itu hilang. Aku mbiyen tuku ning bungkus ya. Cucian. Dadi kok kono campur watu, campur endut, campur apa, kuwi enek kolam gedhe. Sok nang surat karo baket yo. Heeh. Terus nanti linut letok ngono mili. Jadi niki banyu terus mili. Mau terus dipiuk to, kuwi mbok demek ngene pure. Kayak kempele mbok kan jajal pasir kan tek dikepeli. Nah langsung dingin iki pure ilang kuwi apik. Enek sing separo malah ngempel. Kuwi kadar lumpur endut itu. Kadar lumpur itu endut kuwi. Nek neng kono wis dicuci, ya apik. Mangane pasir kan apik, gak kontas-kontasan no, sing kon jero banyu to. Karena kadar lumpure ilang, maksudnya kaya kekumbah ngono. Tapi nek pengen nguneng gitar, Merapi ya gak apa, aku duwe linge safari. Ya atur. Tapi tak resik larang ya. Dua. Ya apa iki? Wis apa dua ke gak ro? Dua ke apa terjelek iki kan, guys? Syarat sak bro. Syarat tapi tong gipit kunjul. Ya segone dua. Wong Pratama elek iki lho, kelawan cek nyempet iki lho. Kanggo muga-muga Pak Bel kok bengi, dek njupukno, dek dhewe budal bengi. Kok kene paling jam-jam 8 mbok jam 9. Tapi soal brene lho. Lah nek mbok lasir go arko ya iso to. Wong kuwi dam truk kuwi iki lho kol ora sedeng kok iso dam truk lho gak iso. Kowe wong langsir dhewe iki. Kol. Tok. Kol. Biar kowe kol. Biar kowe kesuwen. Arko ya patang dina mbumbuh to. Kok Kan arep lah. Oh, alah kowe urusane tukang iki. Ono ya wis anu sore. Oke bos, jadi ono bos kan ya. Tapi mumpung Muga-muga dalam pembangunan rumah RPI yang cepet kita diingeti no bos, gak ndang dadi terus dinggoni ora maksudnya bendang nek diingeti kan Anggaran. ngenangen ya. Upama anggarane anu kan ya karo pelaku lho. Manteni neh. Pelaku. Nah masane nggih Mas adek saknyet iki kaya anake ning rat weh. Alon-alon. Yen aku lho sasi pisan lho lagi iso nyelengi. Nyelengi sitok-sitokan Pak. Kayu sitok iya. Kan nggo kerjane kan nggo mangan, nggo apa-apa kebutuhan liyane. Lah kok lagi iso nyelengi sitok. Lah aku sadek nyanyet kok anake DPR ae. Kok anak banget. Ayo saya. Ayo. Mana bos? Sore. Hampir maghrib ya. Maghrib ya. Oke bos. Terima kasih banyak bos yang sudah menonton. Oke. Hmm. Salam asol, salam simpak. Wassalamualaikum warahmatullahi Wabarakatuh.